Terus jarine dokter piye? Kon nek mboten iso ngangge banyu nganggo gedang. Oh, dadi nek ora iso nganggo banyu, nganggo gedang ya umpamane nek nganggo banyu. nek umpama nganggo banyu kira-kira pirang liter? Ya 3 trim. Jadi mboten iso jeblok. Lha ki jane mutalepe lho mau arep banyoni. Lah kowe ku yo kakekane kok. Takok ngombe pil akeh pirang liter iki lho. Lah aku ki lara ngerti. Dene yo saknene nek gak iso niku carane pripun aku ra ngono. Heeh. Terus pile niki dilek pucuk ilat. Pele didolo pucuk ilat Terus disurung nganggo apa? usuk 46. Mosok mutalepe kok nganggo usuk 46. Yo nganggo gedang nek gak iso banyu. Oh, nganggo gedang. Nah, Pirang terus akeh? 3 truk karuan nek molo-molo Kesu. yo sita.